Saji tapi kok ora gelem rene. Sapa? Mbak Yanti. Ah kebangetan Mbak Yanti, Mbak Esti kene ora gelem rene iki kebangetan. Mbak Yanti mriki karo Hesti. Ah iya. Mesake Mas Edi iki lho malah Anjir. beda. Heeh karo Mbak Esti ke dijak rene sekalian. Kan nganggo pakan sesaji, lha aku diampiri kok, Mas. Oh ngoten. Ora mangkat. Ora apa-apa kabeh sedulur nggih ngoten Mas Aryo nggih. Heeh. Dodo.